Aku punya anjing kecil. Mana mana mana. Kuberi nama Heli. Oh ya. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli. Lo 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 lo. Piye to, Mbak? Wes iso ke dhewe. Piye to, Ki? Kui kiri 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 isi cile. Asu modern yang nggak gue lemah nak kai. Non. Milenial apa yo? Perpaduan. Mantap. Jan, pinter rek ngono ki. Baleni. Sing penak yo. Jos, jos. Eh, ah. Eh. Ya. Eh, ya. Eh. Eh, to. Eh, iki piye maju terus iki. Baleni, baleni. Ya. Tapi ya to? Karepe. Lega. Oke. Iki piye iki terusan? Manut. Mbak, iya monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Tuti, Mbak. Rekan-rekan. Eni, Mbak. Rasa ke susu. Iya, Mbak, penak ke susu loh. Neng. Takut dia. Ora apa-apa. Nah, kan gitu. Monggo. Nyanyi apa ini? Gelo, Mas. Ora apa-apa. Gelo iki mbak e. Ya engko dituruti kabeh. Isak iki manut mbak e wae sikik. Gelo. Ada yang mau menemani dari rekan-rekan ya, Mbak. Mbak Tuti mana Mbak Tuti? Ayo sini, Mbak. Alayo, alayo. Hai, hai. Hai, hai. Hai, hai. Hah? Wah, takon ngono ngono lho. Pak yo letakan ki ngono kuwi lho. Wah, sake apale yo. Oh, jatuh cinta ya. Jatuh cinta ya. Seneng yo karo sik nyanyi yo. Jomblo ra wayu payu. Kaya ngene lelakonku.
kowe jane iki. Eh tak kancane kok isi. Waduh rene wae nggih. Lho. Sing dihibur sapa? Kaya ngene lelakonku. Biyen apa kok dadah ketemu. Yen pancen iki ditinggali suaranya luar biasa merdu lo deh. Ya. Oh. Saiki gantian Pak Gus. Sambat karo karo.
Thank you.
ning ati ning ngendika wong sing tak tresnani nanging sate kados pundi yen kaula satremong lampai mong samene atur puji karya raja sampungkuring ajalani asring di kala yen tang ati digawe kucinga batin kula badan lila yen kaula mung disia-sia ayo bali ba. Yeah, oi, yeah, oi, oi.